Esuk-esuk mbuka HP, weruh kancaku podo sukses. Ana sing foto nang luar negeri, ana sing tuku mobil bekas. Aku mesem sithik, nanging jero ati mikir, umurku wis tambah akeh, kok uripku durung cetok. Kadang aku takon marang awake dhewe, opo aku ketinggalan adoh, utawa mung kesusu goleki sing dudu dalanku. Ojo kesusu, urip dudu lomba mlayu, saben wong duwe wektu lan dalane dhewe-dhewe. Ojo kesusu, senajan saiki durung ketemu, mbok menawa Gusti lagi nyiapke krita sing luwih apik kanggo uripmu. Aku eling bapak ubien kerja nganti wengi saben dina, ora tau sambat nang sapa-sapa, nanging kabeh tekan waktune. Saiki aku mulai ngerti, ora kabeh kudu cepet dadi, sing penting tetep mlaku senajan alon saben dina. Mendung ora mesti udan, telat ora mesti kalah, kadang sing sabar ngenteni malah tekan luwe adoh. Ojo kesusu,